tahu kene maning. Ini gede gede. Yang pakai siapa ya? Ganti wong si diangel. Aku wetenge mules. Butuk temen reang urip. Menang di rumah saya uti bewong wadon. Ya wis bening kene. Wong wadon gawe ne. Dah. Sewot bae. Ader pakaya mumunge. Sing jaluk makanan makenen ya, gah. Ngantuk. Ngladeni temen wong wadon. Turu nih kene. Iki wong yang mencari lati. Pak. Ken. Pak. Hah? Kene, kene. Enak bae baturku ya. Dilati-lati. Enak apain? Nganter kita juga. Mending. Majikan jaluk tuku umah. Ih, majikan dalam tuku. Iya. Jangan kita sih ngarep ngadol, Je. Cih. Masih si jinat diadol. Iya. Kok disitkan bedok nih, kan kandangnya mah. Kayaknya anak pikiran priwen sih, umar didol ku. Ya, rani gawa wong rumah tangga, Raya. Kita maning sing rabine loro. Sing si jin jaluk tuku gelang. Sing si jin jaluk tuku kalung. Demenan jaluk dikawin sih, Raya. Nyon dika makake. Pojok yang lagi payu si priwen. Ah, iya ya. Ya wis, kanggo majikan kita bae umae. Dituku. Gelem majikane. Ah ya gelem umae ireng mah bagus kan. Kode sayo. Los. Ira. Wis ngobrol enak emang umae ya. Iya wis. Iku mung tiga wit gitu, melang ana sing anu. Tongan duit ya iki. Di si umae aku. Karena tuntun kita dituntun masih ngantuk lah bocah awas nih nenek aduh bocah ya perempuan dengan ya pengantin awas ya kita juga ketemu nok Dewi ingin pak mana nok cukup terkena banyak nok bapak pengen nginum hari mbokmu wis tak durung. Durung pa Mas ning sawah. Ya, sing esuk durung tak bae ya. Iya. Solo temen. Tarimku bocahku priwen sing ya? Bocah masih durung anu beku di kongkon anu ku. Bu jare pen mene. Ya kon nganu mah ku. Si da beli konon ka. Ketemu beli karo wonge. Masih durung anu bae, masih durung teka bae. Dikongkon lagi kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, gula wong wis dirasani ku. Mene. Kalau mendingin ah. Iya. Dodok kita ya, Wak. Godin kita dodok. Oh. Ahel kuno. Dodokin. Dodok kan kene ki ya. Iya. Jadi priben gini ki, kula diundang mene ki kongkon apa? Iya, ya mungkin Tarim ya abis ngobrol ya. Wis kanda. Wis. Iya, ya maksudnya memang kenen. Mengkenen maksudnya mah iya ta beli yang bahwa arepan ado lumaku. Iya. Bener bener. Oh, ya mone mah bocah ki mengkenen ki pengennya tu gawe, bocah ku jare kita ku aja gawe ku suwe, wong gawe mah. Hari je hari ana umah sing arep sing wis dadi toli arepan didol mah ya sepun bae. Ah, iya. Toli dadi ne didol ku kenang apa? Cerita gaisin tugas ki. Iya. Urusan rumah tangga. Iya, ya bokat
Harapan di warakakan ya apa? Pan mau kader setitik kor. Iya, ya biasa urusan wong wadon kah. Iya, iya, iya. Sing siji njaluk tuku gelang. Sing siji njaluk tuku kalung. Iya. Toli temenan kah. Waduh, njaluk dikawin. Wah, ya ku. Mulane arep takdol be umak ilah durung membuning gubuk penjara ten mbening gubuk meting ora. Iya, ya kader jareku ana loro. Iya, aku niku. Iya sing siji ya kanggo nang anu, sing siji kanggo nang bocare yang ora. Ya wis mulane ke umak los. Takdol ning sampean. Iya. Ya aku bocok mono gedubukan bae, aku takon bae mapen gawe umak, bapak jepen gawe umak. Aja gawe sunok. Cue, gue gawe aku, gue bayar tukang ya, kanggo nang apa segala nih ora. Hari anak masing wis dati, masih gue masing dati bae. Iya iya enak, duren hari nonggoni. Iya. Oh, sing masih rungsep ka, bocah pun sing belas aku sing ngongkon ngurus sih. Oh, ngoprek. Kita maning. Ya harapan siapa sih? Iya. Rupane wis anu, umae kayak apa deh? Bagus anu, wah. Nema. Lawange loro ngarep kaya? Loro. Ning gurine siji lawange. Cocok kan mak anggo bocah kaya? Ya cocok pasti ya, betah. Kita ge betah. Heeh. Ya betah bae sih mah biasa turun ning ranggon sawah. Waas, dinakin ki koyo boyong. Oh ya wangsule mendi. Iya, Mak. Bapak sih lagi mendi. Ano no, bapak nila aku lagi ngadol manuk. Ano no mau seling ning sema. Bokatan arpan boyang mau boyang-boyang ke bapak nila si nyusul. Ya wis bakal mongkonon mayu barang-barangnya tiga wani. Ya wis ayo. Enak awalnya baik, awak wis tua, sakit-sakitan baik, rambut si mone ireng, sakini pada putih, dunia wis sentok, tangga batu pada keprok. Nang apa sih yang gendeng dia akan beku? Ya mikirin nasib mak, kayaknya teman dan dia mau orang duwe. Ya, pokoknya tuh sekudu nih mik. Jika iku, lah kepikirannya. Ya mana usaha apa orang? Mau nagi, saban dina, sinja di laki nih, jentel-jentel baik. Mimi ku wis tua, ngomong akas baik. Mamanya kena usaha apa? Tenaga wis langka. Iya ma, bawaannya nafsu baik. Nafsu ku setan semata-mata, Mi. Kari wis keyakinan ku, kelingan bocah mau sing diusir. Kuh, jarega. Bocah semenuk idepe diusir. Bakal bocah ku mi gandulana kita wong tua, bawis kayang kenen. Iya mah, kita ku nyesel, wis ngusir dewiku. Pada diglati bayu mak. Arep ngelati-ngelati ngendi, ora weruh bocah kuhanane ngendi mi. Kontan. Abane suaranya Pak Mantri mi. Sepirang-pirang bale ngagi mene, dikandela kabae. Mana temoni? Mama mah gemeter bakal nunggu nagiku. Punten. Mana temoni? Dikiku. Waduh, sing cokan ngarep. Mangga. Sengit kita. Ayo mau pulang kok, Nak? Ayo Pak Menteri, mangga mlebet. Mak. Eh, Pak Menteri. Kumaha anjeun teh? Hayu urang kaji sok embung nimukeun. Ka mana wae? Anu Pak Menteri Yosi. Aja ngumpet. Bilang bara arep bayar mah. Gelem nemone kita gaya kita
ngerasa dihargai. Nggih. Kesuwun Pak Mantri Yosi, maaf. Jadi priwe iki tanggung jawab be, arep nyaur beli. Maaf Pak Mantri Yosi, lah kapan nyumbang macan. Ora usah, kita gak ngerti. Mas Repati jaruk urip Pak Mantri Yosi, kula durung bisa nyaur. Lamun serduang tua mah, wis tak laporna ning polisiku. Buru-buru kanggo nyaur Pak Mantri Yosi, kanggo dahar sedina nebae gelaka. Wis ajak Elsan. Benernya aku sampean jaluk ning Dewi, anak sampean. Dewi ku embuh ning dia anane Pak Mantri Yosi. Mulane ge aja tegel ning anak kuwa. Kah Dewi wis jadi wong sugih ning kota. Punten Pak Mantri Yosi, sampean uning alamate. Gampang ulet Dewi mah. Mana miang ning kota. Sing arep tungtung pasar ga wis pada uruh. Kesuwun Pak Mantri Yosi. Atas petunjuknya. Awas, ayo usul duit. Ajak lalain, sahuri utang ini kita ya. Gi, pemantu Yosi, kesuwun. Permisi. Kang, pada nyusul sendok Dewi yuk. Engkau ora isin, Mi. Ora isinan ku lama. Anda gak usah lewat gak. Kita paling ngarep. Ya Allah no, gede teman bagja aneh sira. Maaf akan mama no. Ayo Mi, mangkat. Ayo Kang. Alhamdulillah ya Nok Dewi. Tapi nuripe senok wis serba kecukupan. Wis pengen apa bea keturutan. Iya Mang, alhamdulillah. Berkat Tuhan emang tarim. Semalan Bapak sekia kula wis mapan. Kesuwun ya Mak. Kesuwun ya Mang. Oh iya, Nok Dewi. Beli pengen uma-uma ta Nok. Sanggup-sanggup ibadah senok wis anak. Harta wis akeh. Tinggal berarti sesandingan ini baik kanggo senok Dewi. Iya, bari Gabri pengen sama rumah tangga. Durung kepikiran Mang, Mak. Kula masih kepikiran bae ning Mama lan Mimi. Yo, wong tua jahat bae dieling-eling. Arep mulang terima Mak. Ning wa angsul karo ning wa as. Iya Mang. Kari bapak lan semama, ngandini kene orang Mang. Ya mana sih no kali pengen tulan Mang. Mama mau masih dugal wae, kemarin ning nopi gambreng. Aja mengkonon Rim, anane Nok Dewi ning alam dunyaku karena wong tua. Digawe apa tine Nok Dewi? Bilara bae ning wong tua masih yang gerbae. Punya bae. Mama, jare wong mah meki e. Jare sapa sirane Mi? Jare wong ka mau takon-takon. Indane iya ta Mi kinume Dewi ku. Iya ya, Mak. Indane pada karena kayak kita kan ya, Mama. Padang oli apa Dewi masuk gede semene ku. Mana beli wong ya? Mang Tarim, ika anak aki-aki klan ini-nini, aki-aki gawa gembolan, Mang. Yoh, saking gue males kan, Nok. Mau kerja, pengen ngemis. Melas, Kak Mang. Iya mana, Rim? Coba delengan. Ya wis, kok Mamang deleng? Ya wis, kalau aku dapur dikit. Ya, Nok.
Punten. Mangga. Nah, kabaran ana wong. Punten. Mangga. Wong di sampean kok. Anu nang sing rancau was wama. Ana perlu apa, mene-mene? Anu nang. Gati kulaku, gati anak. Si awet. Iku-iku. Sikile aja mencel-mencel. Juga nek kotor terus dipel. Sewet umur belasan tahun dibalik-balik. Lanang tawadun anake. Padun nang. Anake siapa rane? Anake kula mah dewe lo kahita nang. Sampai ada siapa rane? Novi nang. Jujur bae dewe ku anake siapa? Anake kita nang. Lah mungkin. Anu anake laki kita. Oh, udah di anak walon ya? Nang apa minggat kok? Anu nang. Diusir. Sewati, gebugi. Beli nang. Minggat dewek. Sewerwerang mah nopi karo belangkung ku wong sugi. Nang apa sakine melarat kok? Sentas se dewi minggat ku. Sawa uma diadol. Anggo berobat. Sakit apa? Komplikasi tak apa karena cari dokter ke ya jantung, ya darah tinggi. Rewel ya? Beli nang. Yang uang mah menengan, uang paling menengan. Uju, wis saja takon Dewi. Maunya Dewi menangin wilayah kene. Ini wis sembuh miang. Simun reganang, aja niksa gua. Wis miang. Transmigrasi di Sumatera. Sumatera ku sebelah di desa Kienang. Ih, takon Sumatera sebelah di desa Kien. Sumatera yang mana dong? Lewat lautan, nyebrang lautan. Kari sampean ini siapa? Pak kita ketua RT yang kene, kepala. Kepala apa nang? Kepala koprek. Wis, aja ngelati Dewi. Suka, mana miang? Kepala koprek sing bener kan aja nisa uwa Dewi miang sing umana baturnya beli anak jurik tarim kah sing kurang ajar coba menusa diarani jurik sampean kewis tua ngomongnya masih akas baik benci nang satru kebuyutan karo jurik tarimku sebabnya benci. Iku sih bisa miyang dihasut neng setan tarim. Mang, Mang Tarim. Ini. Mana? Belas mang kayak mimi. Cedah. Aduh, ambekane sesek, Mak. Mana? Ustaz kaya kena kopi lan roti goreng, Mang. Aja bali gentong bae. Ih, judes temen wongku kacamatanya beli di cepet-cepet iku. Senta, kita mah jagger. Nak, tolong nak, gua lagi kesasar nak. Mi, Mimi ku samar tani kula ku. Kula Dewi, Mi. Mama kangen lo. Buat takun iman Islam. Ya Allah nok, Dewi kok si Ayu temen nih aku nok, sejak lagi durung. Jarang Mi. Ada kasih yang kecamatan lakinya senok ta? Ay, Mang Tarim yang kuno Mi. Pantes sih mau ngeledak baik, setan Tarim. Iluk, Mbak. Sengit, kopi gambreng. Nok, Dewi, pengapura Mimi bokat Mimi dosa salah ya, Nok. Tarim. Bokat selawase Mimi gawe salah. Nok. Kari harta benda yang mama kan Mimi sih pada mendek.
Mimiku sakit-sakitan bae, Dok. Awak wis pekrok, dunia wis entok, mata ya kotok, kangen batur pada keprok, Nok. Ya puas karmane Nok Dewi pun wa. Ayo Mi, Mak, pada melebet dingin. Kulasin jaluk pangapura Mi. Bakat Dewi ya kesalae. Sing penting sakie Mimi insap. Lan ngawak kena sembayang Mi. Ko, kon belajar sembayang je Mi. Orang yang kocok-kocok kayak kita ko. Orang kelingan jambi-jambi nek. Ya belajar. Kita gak pengen belajar ning tarim. Makas bae sampe mawak. Kaget tobat. Sebab ning akhirat kulang kakak gak usah sambat. Ya wis iya Nok, Mimi pengen belajar sembayang. Tuh kena-kena ya Nok. Gih Mi, mungkin kulalan mang tarim mang pasar. Ma, kula pengen mangan. Ai, mangga Mi, wis tak siap man meja makan. Mama kedik ya Mak, dahar. Wis Wak, anggap bae umay dewek. Los mana dahar. Engko kulalan Nok Dewi arep mang pasar. Di kantunnya Mak, Mi, kulalan mang tarim arep mang pasar. Hayu Mang. Pada dahari Mak. Hayu Mi. Lah, iya Mak, Dewi dia mana Mak? Ya wis endah kesenengane Dewi. Mau ning pasar delok ah mau mangan kok si kayaknya enak kare iwak manuk ah. Terus pengennya priwen Mi? Arep tak cukut ah. Arep tak sembelih. Aja Mi. Kone Dewi ne sewot. Kada Dewi mah kita ku eman, Mak. Kok kada tanggung jawab? Aduh, kone priwen. Enggak ada bahas sih, Rama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis balik mau kesini pasar. Mungkin Mak. Mang Tarim gawa belanjaan di Mangguri ya Mang. Ya Nok. Kacang hijau jual gue teh mentik kan ya? Dika ku dia anjing naning kandak Mang Tarim. Oh iya, sekalian dimpani ya Mang menuke. Iya Nok. Sing esuk turung dimpani. Di, Nok. Manuke hilang, Kak. Aja guyon gak, Mang? Iya, ku kosong kurungannya, Kak. Beneran, Mang. Manuke laka. Iya. Manuke laka, Mang. Mendi, Mang. Iya, laka. Mendi, Mi. Iya, Nok. Dimit Mimi. Tak sembelih. Anggal omangan. Disembelih, Mi. Iya, begini Nok. Ada manuk. Di pasar ke pirang-pirang orang, Nok. Gak bisa cuman baik juga, Mama. Mang Tarim, manuknya disembelih, Mang. Manuknya disembelih. Ku, entah. Dewi ini mati, ku.
sampean makai penyakit baik. Oh iya, apa sih Rim? Nok, eling nok. Mak, iki senok ke, pingsan. Nang apa, nang apa? Mandel beli jarega. Iya, kelawan manuk tadi, pingsan. Ya iya, aduh, anak-anak baik. Kenapa? Ribut-ribut kok. Rim. Kenapa? Minggu malu ke di sembelen opi gambreng. Duh, aduh. Iya, cari gara anak baik ya. Duh, ya Allah. Aduh. Itu manuk kasihan enok Dewi, bungku. Manuk banjar petung, sing bisa gawe dunya, manuk pun, bungku. Ai, gawe dunya priwe sih, Wak. Duh. Manuk munge dengan bocah senang-senang ning manuk kunku. Jadi nok dewe ku sugih ku kenang manuk kuwen kunku. Manuk kuwen sing gawe sugih ku nopi sebab sedina ku 5 gram ora mati dagangan nembelek ku emas pen berumah. Duh, ku temen ya. Begitu ku manuk biasa. Dok, eling dok, ini salah. Bawa pura mimi dok. Ya Allah, eling nok Dewi. Dewi anak Mimi, wis kagak eling nok. Sekian bulan lar, lan balunge, terus dipendem pekarangan, bok menawaan berkah. Mimi, pangapunten kula Mimi. Mimi di sana nok, nok. Pengapuran ini Mimi, Nok. Duh, Gusti. Kuasa. Blasar sampean mah gambreng. Jangan ketakut-takut disit. Panuku. Duh, iya gantung temennya, Nok. Mimi salah, Mimi minta maaf. Mang Tarim. Iya, priwe nok. Kumpulan larlan balung emang. Iya, terus priwe nok. Terus dipendem ning pekarangan rumah. Iya nok. Dipendem ya nok. Iya mang. Kudung. Pelah bagus nak, kudung enak. Anak abang, anak kuning, anak hijau. Bagus teman ya. Apa mani kuno? Minsel mani. Nok, Dewi, buat kue pengganti meja set manuk sing dipendam ni kono, Nok. Iya, Mi. Mang Tarim, coba meten mang apa isine? Iya, Nok. Apa kono, Mang? Tenang, Nok. Halo. Anak kudung. Tuh,
bagus-bagus temen ya. Iya, kena. Wah, anak saja dia ketik nok sing abang kudung abang. Duh, bagus nok. Kaburan, sing kuning bagus. Anak sejadah. Iya. Anak makena ya. Anak sejadah. Komplit bagus. Iya. Mungkin iku bertandae dewek kudu salah sembahyang, Mang. Mak, Mi, Pak. Iya. Iya bener kongkono nok ya. Bener nok plak plak. Rim, mlebu maning Rim. Iya, sampai ku. Apa kata Rim? Cepet, Mang. Iya, apa kana? Ikat apa kana Rim? Nadri Rim. Apa mana kono? Isine perhiasan nok akeh. Ono. Ulang Rim. Mas. Iya. Mas. Kono kalung cincin. Perak. Kalung. Ali. Bagus. Ya Allah. Terop. Alhamdulillah ya, Mang. Bagian bajar pentung Wisma 3 atas izin Allah masih bisa ngupai pekaya. Iya, nok. Ajak lalen bersyukur ya. Mama, Mimi, Uga Mang Tarim, Semalan Bapak, saksi kena ya. Ring mau sing dongol ning pendemane manuk bajar petung, tak arani pring petung. Iya nok, nyaksene. Ayo, Mak, Mi, semua Bapak pada pergi. Ayo.